pungkasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Mak cilik Sedewa arep lunga menyang endi Mak cilik? Arep lunga nang endi, Lek? Kok sajak gage-gage sajak kesusu-susu. Sumengko tindahe Paklik Sedewa. Arep nang endi? Wisanggeni. Apa Mak cilik? Antasena. Piye, Lek? Ora lah kok teko dadi kowe padha nyegat kelawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Lho. Kudune aku sing tekon ngono. Iya, arep ning ndi? Kok sajak sumengko mongko yen tak sawang pasuryane Mak cilik Sedewa. Ngemu pasemon sing ora prayoga teges Mak cilik Sedewa lagi ketaton atine utawa lagi gelo penggalihmu. Heeh, mbok cerita karo anak-anak kene. Curhat-curhat apa kepiye ngono. Mbok menawa aku iso menehi ego partikel sing iso madhangke atine Mak cilik Sedewa. Bela pancen bocah wasis bocah lante panggraitamu. Wisanggeni, piye Mak cilik? Antasena, piye Le? Pancen bener wektu dina iki makmu cilik lagi gelo atiku, nanging ora dadi ngopo, ora tak dadekake perkara. Jernyatane mbok menawa pancen wis kudu mangkene lakon sing kudu tak sandang. Lho, ora jane ning ngopo Mak cilik? Wisanggeni, piye? Mangerti lamun jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Kanjeng Eyang Bisma ngetal kandha rawuh ning Prajanegara Indraprastha sing ora liya wigati panjenengane kepengin murungake perang gedhe Bratayuda. Saranane murungake perang gedhe Bratayuda kuwi ora liya mung kinarya nentremake sartane ngrukunake antarane kadang-kadang Pandhawa ya pepundhenmu wong atuamu Ngamarta kelawan wong atuamu ing Ngastina ya kuwi Parasata Kurawa. Iki sing gawe aku ora mathuk. Wong ngono ya ning atase perang gedhe Bratayuda, Jaya Binangun kuwi perang suci. Para Jawata wae ora ana ingkang wani anduwa marang pepesthening kodrat Pandhawa lan Kurawa kudu dadi nganakake utawa nglakoni perang gedhe Bratayuda. Sing gawe gelo atine makmu cilik kuwi dudu kok lek aku ditundung dening bapake Antasena ya Kakang Mas Jodipati. Lho, sampeyan ditundung karo bapakku apa? Iya Antasena. Weh lah. Kae wong tuwa kok ora pikir panjang to senengane. Kowe iki mengko ngegul-gul kele duwe sanggar karo kadange dhewe sok senengane kaya ngono. Ora usah ngono kuwi to Antasena wis to. Yen to pambegane bapakmu ancen kaya kuwi ya wis aku nrimo wae. Nanging dudu kuwi sing dadi perkara. Lho. Lah perkarane apa? Eyang Bisma lek arep murungake perang gedhe Bratayuda kuwi syarate siji. Pandhawa kudu sowan ning negara Ngastina ya kuwi tapak asta. Negara Ngamarta dipasrahake marang Parasata Kurawa ping pindhone. Sing marahi aku mangkel, sing marahi aku sengit tur aku ngrasa ganjel. Lah kok teko dadi Eyang Bisma nyuwun utawa njaluk ya kuwi wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada arep digawa ning negara Ngastina ngendikane arep dilebur. Merga ora liya kuwi sing dadi sabab daret antarane Pandhawa lan Kurawa Wisanggeni lan Antasena. Kakyatrisang kabiranguri nangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Wela ngono Mak cilik. Iya. Wela. Lah kok ora pati nduga mana timen. Ning atase bapak Werkudara wani nundung karo Paman Sedewa. Wis to Antasena, bapakku ditundung ora dadi ngopo? Aku ora dadi perangane para Pandhawa, ora dadi ngopo Wisanggeni. Mak cilik, piye Wisanggeni? Dudu kok perkara sampean sing ora dadi perangane Pandhawa kuwi ora. Nanging tak rasa kok sampean gondeli pustaka Jamus Hyang Jimat Kelima Sada kuwi wis bener. Lah ya pancen ancas gegayuhanku ngono Wisanggeni. Nanging ya keparenga wong atuamu Jodipati kuwi kudu kaya mangkono. Pamanmu Bumi Ratawu ya kudu piye meneh. Wis ngene wae. Sing baku tak saiki tak takon, piye? Sampeyan gondeli karo pustaka Jamus Kelima Sada? Iya aku gondeli. Babar pisan ora sarujuk. Sartane aku ora mathuk.
Yen to ngasih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada bakal dilebur dening Hyang Bisma. Merga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kuwi dadi daya dayaning para Pandhawa. Ya aku dong. Ning aku njaluk ya Mak Cilik. Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Gondelana tak jaluk kanthi banget lho iki. Piye wis anggeni? Sampeyan ora usah lunga, ora usah tindak, ora usah oncat saka negara Ngamarta. Lho, mengkone aku didukani dening wong atuamu Jodipati. Aku sing nanggung. Seranane piye? Ayo melu tak dandani cara ratu. Mak Cilik Sedewa. Wah. Wis nek kaya ngene carane iku nek sing wani ndukani karo Mak Cilik Sedewa. Bisa geni? Piye Mak Cilik? Aku dandani cara ratu kaya ngene iki aku takon kepiye? Wis to. Sing baku Gondelana pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Seranane piye? Gandeng negara Ngamarta iki tekan Kraman. Kraman kuwi ora liya kejaba ya mung Hyang Bisma. Simbah Bisma ngetal kandha. Lho. Banjur aku kudu piye? Wis to kowe prapta ning negara Ngamarta. Matura kelawan para Pandhawa nek kowe arep nglamar putri saka negara Ngamarta sing jeneng Dewi Janaka. Lho ora edan lho wis anggeni. Kakang Mas Arjuna kuwi lagi wae murca saka negara Ngamarta. Lah kuwi sing tak angkat. Ben sisan digawe geger wae negara Ngamarta. Ben marmatiku rumangsaku kok Bapak Werkudara kuwi yen duwe penemu ora digelar ora digelung. Senengane gosok waton. Srogal-srogal wae watekane. Anake aku dadi anake isin aku dadi anake Werkudara. Wah aku ya ora kaya ngono kuwi senengane kok ora. Aku ki anake Bapak Werkudara ya. Kowe ngina karo bapakku. Bapakmu wong ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso tata krama, sak ora-orane ya iso ngajeni Tantasena. Ha iya. Aku Kursala kok ngene iki iso ngajeni kok ni. Lah iya. Lah banjur aku madeg ratu ngene iki kon kepiye? Wis kowe nganggo jeneng Prabu Dewasmara, Prabu Dewasmara. Iya. Banjur negaraku, negaramu negara Sonya Langut. Nalendra Sonya Langut jejulukku Prabu Dewasmara. Iya Mas Cilik. Oh iya. Aku kudu prapta ning negara Ngamarta. Iya, nglamar kelawan putri Ngamarta, ya putri Madukara. Sesilih Dewi Janaka. Oh iya, wis anggene ya. Lho ning mengko dhisik. Apa ana jamak lumrahe ratu kok ora duwe patih? Oh iya, entenono kono nek ngono. Kang Antasena, piye? Ayo dandan patih. Gah. Ayo to. Ming sedilit wae kok. Ala sedilit-sedilit to kae. Sing marake gelo ki sing sedilit kuwi ene. Lambemu ora. Ayo manut aku. Tak jajake bakso mercon, Kang. As. Moh aku. Aku dadi patih aku ora iso basa. Lho, kuwi iki pancen sing tak angkah ngono sing baku negara Ngamarta geger. Ngono, heeh. Sik tak salin sik. Nganggo iringan salin kok mosok wing garingan. Ya enten ana kono ne. Apa wangun pate kok kaya ngono? Ha piye? Kaya Pardi rupamu, Kang. Wah. Awakku dadi rada cilik to ya. Iki piye? Wah, kaya maja. Wah. Tenan aku diunekke ngelih aku. Liyane to Kang sing wangun. Heeh. Sik. Sabar nih.
Ki piye? Kaya munyok. Umre ora wangun. Sing wangun to Kang ya sandangan-sandangan patih apa-apa ngono kuwi apa ya ora enek. Sik. Iki. Weh, alah halo babu. Nah, ngono rak ya wangun wah edan. Patih kok nganggo mekutha barang. Kaya apa ya aku? Kaya Raja Sabrang. Jan wayange Raja Sabrang kok iki piye to? Ya wis ora dadi ngopo. Kowe arep nganggo jeneng patih sapa? Wis, aku arep patih Dirjo Tambur. Wah, ora wangun, Kang. Ha sapa? Mbok ya sing wangun Tresna Jumena. Tresna Jumena kuwi wis enek sing nganggo e. Ha ya sapa ngono? Panatapraja. Kaya MC. MC kudu Panatapraja. Lah apa? Pranatacara. Kowe iki jurnalis. Ora baen-baen kuwi. Jenenge iki ya sing wangun. Wis, Patih Yayah Konari. Ae, Patih Yayah Konari ya wangun. Nalendra Sanya Langut Prabu Dewasmara patihe jenenge Patih Yayah Konari. Iya. Yen ta mangkono, ayo Patih Yayah Konari. Weh, ladala iblis kenggonan menungso. Lho. Sing wangun jagat Dewa Bathara, jagat Jembar nglowoh. Lho. Wong sing Jembar ki mesti nglowoh to Kang senenganmu kaya. Patih Yayah Konari, apa Kakang Prabu? Kakang Prabu sapa? Dewasmara, Kakang Prabu Dewasmara. Ayo. Derekno kelawan panjenenganing Suntumujana ing negara Ngamarta. Mboyong lan putri Ngamarta. Ya kuwi Dewi Janaka. Ayo tak derekake. Sinuwun Prabu. Ini persiapan. Nah. Wong edan ora. Mawalindra bumi gunjing ku maludha kuntar katuk ku maludha kuntar katuk Gatot lawan Antaraja jogaken wit timbaling adhem nungarsane wong tuamu Jodipati Kanjeng Rama Kyai kula cumadhong dawuh Kanjeng Rama Kyai kula cumadhong dawuh wonten wigatos menapa sajak sumangka tindak paduka wonten ing alun-alun negaring Ngamarta aja kaget wit awine kene iki kados pundi
Wektu dina iki eyangmu Bisma rawuh ning Praja Negara Ngamarta sing migati bakal ngurungake Perang Gedhe Bratayuda. Saranane ya kuwi mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ingkang ora liya mung bakal disirnake. Merga kuwi ingkang dadi sabab lan dasar anane Pandhawa lan Kurawa dadi daredah kaya mangkene kanane. Mekaten Kanjeng Rama Kyai, mekaten Kanjeng Rama Kyai. Ya. Mula kowe tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ndiri. Wektu dina iki Pandhawa bakal boyong ning negara Ngastina sing ora liya tapak asta negara Ngamarta dipasrahake marang para Sata Kurawa. Wis laken dawuh. Lajeng samangke kados pundi? Benjang menapa mangkatipun ingkang putra? Benjang menapa mangkatipun ingkang putra? Ora gedang sambung Bocah Lintang. Mangkata dina iki Raden kula nuwun Raden. Lamun mangsa prawira tidaya prawira tidaya Ronanggono magawe gelari rawang wang ana ratu bagus kan negara Ngamarta kuwi sapa jejulungmu lan saka ngendi negaramu takon kelawan manjraning sun ditepungake wae Raden. Ya iki Nalendra Sonya Langut jejulukku Prabu Dewasmara. Prabu Dewasmara. Ya. Patihe jenenge sapa? Wah iya. Uye. Patih uye barang. Sapa kowe? Takon karo aku. Patih. Duh sapa ya mau? Yayahku Nari. Patih Yayahku Nari. Patih Yayahku Nari. Ya dasar para nyata. Patihe Prabu Danaraja. Lho. Dewasmara, Patihe Prabu Dewasmara. Patih Yayahku Nari. Ya dasar para nyata. Sapa kowe Raden Werkudara? Wah, wis ngerti lawan aku dadak takon jenengku. Apa bener kowe kang kekasih Raden Werkudara? Ya dasar para nyata. Kowe prapta ning negara Ngamarta negene wigati apa Prabu Dewasmara. Werkudara ana baran. Mangerti lamun wektu dina iki panjenengan ingsun bakal mengku garwa sawijining putri saka negara ing Ngamarta. Ya putri saka kasatriyan Madukara. Merga wis mataun-taun panjenengan ingsun madeg Nalendra ning negara Sonya Langut. Durung ana sawijining putri sing tak pundhut garwa minangka prameswari ingkang njajari kalungguhan ingsun. Banjur sapa putri sing arep pundhut garwa? Ora ana sing bisa keduga ngrubahake bebeteng jiwa kanalendrane Prabu Dewasmara. Kejaba mung putri ing Madukara ya kuwi Dewi Janaka Raden. Jaja muntabler kinentap duka yayasini biyen sinabot ming sagedheng bal murub dadi tahono. Wah, Prabu Dewasmara ana paran. Apa kowe ora melek sing jeneng Raden
Janaka ya Dewi Janaka kuwi adhiku Panengah Pandhawa kuwi dudu putri nanging kuwi lanang. Lho. Rene iki dawuhe dewa, mbuh lanang mbuh wadon. Mergo aku lehku arep mundhut garwa kelawan Dewi Janaka iki. Miturut pasumpenan ya sasmita ingkang tak tampa lumantar pasumpenan aku kudu dhawuh kelawan Dewi Janaka. Mbuh lenang mbuh wedok. Mbuh kepiye wae kanane aku kudu mboyong kelawan Dewi Janaka. Teh ameh kurang golek kowe golek memolo ning negara Ngamarta. Karepmu apa piye? Wah, medoke kelawan adhiku Janaka. Mongko wektu dina iki Janaka ya jlamrung. Lagi lunga ya lagi oncat saka negara Ngamarta. Lho, bakune aku kepengin ketemu karo Dewi Janaka. Mbok kepiye wae kanane, mbok ana ngendi papane aku kudu ketemu. Wah, Gatot iki piye? Krama Kyai kula aturi kandel sawetawis. Nalindra Sonya langut mriku ingkang kula ingkang badhe ngunduraken. Patih ayahku nari mriku kula ingkang badhe ngunduraken. Wis kudu maju tandang diundurke iki. Rene maju rene. Oh, ayo, put. Ayo, antem banyak. Wis atos kowe. Oh. As. Oh. Wah. What? Wah. What? Delke kowe kaya ngene kok. Yo nyantrol. Wah ya. Yoi. Oh. Tak legani nyosap beren. Wani medun, bro. Hot, ayo, ayo, woi, hot, ayo.
Ha. Ha, candhak sirahmu. Ha. Loru ya. Ayo, maju. Oh iya, kowe ambles bumi ya mbok iya, tak kerudung. Edan menungso iso ambles bumi. Arep manus maning jajalanan sekretaning bawune iblis lanat. Ayo. Apa apamu Raden Antareja? Kowe iso ngalahke aku ning jeron bumi tangeh lamun. Aku bakal mboyong lawan Dewi Janaka. Langka ana ku andhaku mati dening aku. Ah, mati ke. Oh, hut. Mati kowe. Awas kowe. Oyong ngene kok ngentel-telke. Wong ajar kowe. Wedan. Aja ngremehke aku ora. Wahidan Koclok iki. Aku reti dheke aku ambles bumi. Lho. Lajeng kados pundi anggenipun perang. Dheke men ambles bumi. Wahidan kok saged. Iki tetep ora beres iki Dimas. Mboten beres sebab kados pundi. Patih ayahku nari kae iso ambles bumi. Gelut karo aku ning jeron bumi. Lho, kok iso? Iso wae. Lho, sing nonton pripun? Ayo men bayangke dhewe-dhewe to. Lho, kok bayangke mriku pripun to? Aku tanding yudha ning jeron bumi. Ora tak sembur ora apa-apa, malah genti nyembur. Awakku melonyoh kabeh lho. Edan. Aku mentas kon jeron bumi dhek guyu lakak-lakak. Iki ana bab sing ganjel, Dimas. Ganjel kados pundi? Coba to diteliti. Diteliti. Neng Jagatraya iki sing iso ambles bumi iki mung wong telu. Aku, Kakang Stijo karo Kocluk. Wis cetha sing dadi patih kan mesti si Kocluk. Ah, mosok ah. Kok yo ora percaya ki lho. Kawonten kados pundi? Matur Rama Ki Anjadiwati. Monggo kula ndharaken.
anak-anake antek-anteke do tak entek ki gerangane ora trima. Wah. Sungut nambani ndasku ki sing do sengkleh-sengkleh. Anggepe apa wah? Bapa Werkudara ki yen wis gelem temandang widak ya tenanan. Males ya tenanan, ngaprus ya tenanan, nyudhet ya tenanan. Ya, apa dikira aku ora iso kembari katikdayanmu. Tak ithik-ithik tak ceblokke lemah. Ora kewirangan so takon dosa kowe. Sing saya sing rukun gotong royong nyambut damai. Dua lolo. Siji ceplok kene gelem aku iki. Gatot Antareja. Waduh. Wah. Romok yang saged kados mekaten kawontenanipun Audi Raduk sing jenenge Patih Ayah Konari. Tak goleki nang ngendi parane ora enek. Lah kok tekan jedul. Seka ngisor sikilku digeret aku ceblok lemah. Tulungono aku kuwi. Piye lah. Pancen kae bocah kucluk. Kurang ajar tenan kok. Sampun Rama Kyai sampun waskuwatos. Mangke kula ingkang badhe ngunduraken dumateng Patih Ayah Konari. Lho, ora kurang ajar kaya ngono kuwi. Sutang dekek dhuwur kaya ngono kuwi. Iki menungsane sing nyeblokke aku. Edan. Member kaya ngono kuwi. Patih wani ngalahke karo Senopati. Edan. Ngawur tandange Patih Ayah Konari. Wis ora asa ndukur dengan dhewe. Cabut iki. Jeru. Rada gampang Dimas. Aku wis satriya padhake tanduran. Padhange pari sageleme dhewe trajange Patih Ayah Konari. Menika kados pundi kawontenanipun? Wah, kowe bocah-bocah do maju. Aku tak nyawang sowan-sowan.
bangga kepiye kowe Raden Werkudara? Saiki nek wis kaya ngene, nek wis gegirisi kaya ngene tandange patihku, patih aku nari ayo. Kowe arep bangga piye? Kowe arep sumbar kepiye meneh? Wah, aja mlayu ayo gecek siramu. Ayo tanding ngono aku. Waduh. Wis anggeni iya Rama Kyai. Sing alon. Totonen atimu, totonen mikirmu edan. Lah kok dadi patih ayah kok nari ampuhe kaya ngono. Ampuhe kegila-gila. Wah, iki piye? Rama Kyai, piye wis anggene wi? Ndak rasa sing jeneng Prabu Dewa Asmara kae ora bakal iso kalah yen ta ora saka dayane Kyai Kalimasada. Njur karep-arep piye? Aku tak nyilih delo. Nyilih delo piye? Jamus Kalimasada tak silih dhewe. Tak silih sedelo, tak nggo ngundurke Prabu Dewa Asmara kae. Kalimasada digawa Bisma kakekmu cegaten suwunen ngambil Kyai Kalimasada. Bela dalah, Eyang Bisma, aku tak nyuwun ngambil kanjengan. Narya wangsit pindha kombang ngajabing tawang susah angin ngendi nggone putuku wis anggeni mlayu-mlayu keneng apa kakek Bisma kepiye ketiwasan ya ketiwasan Mbah ketiwasan piye totonen atimu edan negara Ngamarta tekan kraman sing jenenge Prabu Dewa Asmara karo patihe ayah Konari. Prabu Dewa Asmara kuwi nalindra ngendi? Wis mengko tak kandhani alon-alon. Sing baku aku tak nyuwun ngambil. Ya kuwi pusaka negara Ngamarta, pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Welah. Pune yang wae sing maju metruki kelawan kridane Prabu Dewa Asmara wis ora sawe tak gawane wae pustaka Kalimasada. Sesumbar lho iku sagreme dhewe aben wis ben cepet bae panus maning jajalanan sekertaning bawane iblis lanet ora pati ndugamana jebul Prabu Dewa Asmara ingkang wani gawe geger negara Ngamarta lho wis anggeni kowe kena ngopo kowe mau sajak mbiyantu karo aku kok saiki kowe sajak arep merang kampuh jingga arep mbalelo saka aku apa-apamu iki bumi utah getihku aku kudu mbelani kelawan negara Ngamarta bela Raden Wisanggeni saja ora nrimake anane Prabu Dewa Asmara apa-apamu kemarat patih ayah Konari ayo kowe kudu iso nadahi dayane
Kyai Kalimasada aku meguru karo kowe selawe taun. Wela dalam mati dening aku, mati dening Kyai Kalimasada, mati dening aku. Wis gek nyo tampanono ya, Bro, nyo. Iki apa iki? Kuwi sing to karepke to. Kuwi sing to jangka. Lho. Kuwi sanggeni. Iki tegese piye? Wis to manut skenario ngarep. Oh ya. Pate ayah kon nari ya kudu manut. Yo. Wah, ladala. Aku nek kon pidak jempol karo kowe aku seneng nih. Iya. Njur iki piye? Wis to, entenono ning kono. Waduh. Sanggeni wis ngregem Kyai Kalimasada lha kok teko dadi uga kalah ya. Malah Kalimasada direbut karo sing jenenge Prabu Dewa Asmara. Wela dalah ketiwasan aja takon dosa tak trajangane dhewe Prabu Dewa Asmara. Modar ora kowe ayo. Ajanen mate hayang konare. Iki menungsane. Ayo, bongo wae. Pinulasara Sang Mahatmara Siwara Bisma dening Rekyana Patih Yayah Konari nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa. Sang Mahatmara Siwara Bisma badhar duta saking Setran Gandalumaya nenggih Sang Dedya Jaramaya. Ning tengen bala. Waduh. Wow. Iki menungsa. Gesang sinuwun nyuwun gesang. Ora ana pangapura kanggo kowe Jaramaya. Lah keteka kowe dadi tega gawe pamadan kowe memba sesinga Kanjeng Eyang Mahatmara Siwara Bisma. Waduh. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Wela dalan aku dadi kowe sing wis wani memba kelawan Simbah Kakung Bisma. Nyuwun pangapunten Raden Wisanggeni. Wela Bapak Werkudara ki lho sawangen eyangmu ki lho.
jebul Jaramaya sing dadi Bisma kakekku. Waduh. Kula nyuwun pangapunten Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe membo Kanjeng Hyang Bisma dasarmu apa? Wah, radalah. Kula menika namung dipun dhawuhi dening Pandya Bathari Durga supados kula amejahi dumateng pun para Pandhawa. Lho, lire Pandhawa kudu dipateni dasare apa? Awit sampun ngantos para Jawata ingkang badhe matetaken kanugrahan sampun ngantos kanugrahan menika sak mangke dipun tampi dening para Pandhawa. Lho, kanugrahan apa Jaramaya? Mboten sanes inggih menika kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tirta Gulayajati sesutaning Kamandanu. Wahyu Tirta Gulayajati sesutiane Kamandanu. Iya Raden Wisangeni. Ya wis ora dadi ngopo. Tak jaluk kowe wektu dina iku kowe bali menyang Pasitran Gandula Mayit. Bali menyang Dandang Mangure matur kelawan Bathari Durga. Tak ajangi jembar nek arep mancen saja arep mateni gawe sengsarane para Pandhawa. Woi, nyuwun pamit madal masih. Gatot piye iki pripun dos pundi Kanjeng Rama Kyai? Janaka murca pustaka Kalimasada ilang mbuh ning endi parane? Waduh lah wis digawa karo panjalmaning iblis lanang kae mau Raden Werkudara. Apa Prabu Dewasmara? Tak jaluk nek pancen sampean kuwi ingkang satra ingkang netepi Dharma kautaman ingkang netepi kautaman, tak jaluk tanggung jawabmu. Mbuh kepiye wae seranane gandeng aku nampa dawuh saka para Jawata. Aku kudu dawuh lawan Dewi Janaka, tak jaluk mbuh kepiye wae carane pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada karo Dewi Janaka kudu bali ning negara Ngamarta. Wah, wis anggene iki piye? Ayo wis sembuh kuwi perkaramu. Aku ora melu-melu perkarane. Sing baku wektu dina iki sing morca ora mung Bapa Janaka, ora mung Rama Janaka, ora mung pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada ning Paman Sedewa wis mok tundung, Hara. Paman Sedewa wis mok tundung lunga, gelem ora gelem sampean kudu goleki ana ngendi dununge. Wah. Banjur kudu menyang endi le ku goleki. Lah ya mbok sing jeneng wong ilang kok. Lah nek ngerti ning endi lungane ngono rasah dadak digoleki. Wis sing baku nek pancen sampean kuwi satriya tak jaluk nglungguhana marang tanggung jawab Raden Werkudara. Wah. Setyo kowe lunga menyang endi Setyo? Setyo lunga menyang endi? Skenario ku piye? Gawe mumete wong sing nek njipuk keputusan sak geleme dhewe mumet tenan kae saiki. Bela dalah kok dadi kowe iki sak geleme dhewe kaya ngono wis anggene. Lah kok dadi kowe sak geleme dhewe kaya ngono karo Kakang Mas Yodiwati. Wis ben Mas Cilik. Sapa sing utang bakal nyaur? Arep mung 300 ya ni. Heeh. Sapa nyilih bakal nganggo nandur ngunduh ngono wae kok. Malah kaya wong tawa obat. Sedewa. Kowe nendi le? Saka keduan malah kaya wong dodol prabot. Wero-wero. Jitimen krokodil. Iki sok karepmu ki ngopo to?
Lah njur iki aku le dadi ratu ki piye? Wis ngono wae, dadi ratu, dadi patih. Mengko luwih geger kahanane negara Ngamarta. Oh ya wis aku manut kowe pisan.
Mirim-mirim kembang bobong sari mulat kembang terate pangrara long malengkung long malengkung rumambat kang sarwi papulatan neng wit kambil kading lir kembang karang sungsang lir kembang karang sungsang Mas Purma Sidam sing aring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra salah perkencang marudayang pak pong Bu bolong ali sedhi sapa sing gawe punapi Adi Guru kula nampi timbalan paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru Hyang Jagat Girinata wonten Kayiwangan Suralaya wonten sak madaning Bali Marti Kunda Manik kapareng kula cemadheng dawuh Adi Guru. Inggih Kakang Narada. Sekawit sawetawis wekdal ingkang rayi nglempakaken Sangya para Jawata wonten ing Repat Agung. Wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Kakang. Inggih Adi Guru kepareng kula sumadong dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigati lan dasaripun menapa? Wonten ing kandika paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru nglempakaken sangyaning para Jawata. Adi Guru manikmaya. Kakang Narada inggih. Yaktosipun ngemuti dumateng lelampahan kodrat pepasten ingkang sampun kula tampi. Inggih menika ingkang rayipun manikmaya ingkang dados rana lantaran tumedhahipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tirta Gulaya Jati sesotyaning Kamandanu Kakang. Inggih. Menika sampun ketingal praptanipun Kamajaya sowan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Inggih Adi Guru inggih. Ngambali pangandikan dawuh paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru saderengipun animbali dumateng praptanipun Kamajaya menika jenengipun kuwi sampun maring dawuh ingkang dados lantaran tumedhahipun Wahyu Tirta Gulaya Jati Setyaning Kamandanu menika boten saged namung atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun atmaja paduka inggih menika pun Bathara Kamajaya inggih Kakang. Inggih pramila kula sumanggaken paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Kastua samangke maringaken wujudipun Wahyu Tirta Gulaya Jati sesotyaning Kamandanu dumateng pun inggih menika putra paduka ingkang maja paduka. Inggih menika pun Bathara Kamajaya Adi Guru manikmaya. Inggih Kakang Narada Kamajaya wonten timbal ingkang adhawuh. Marata gage mingset maju anggon kita sowan. Panjenengan bakal paring kanugrahan kelawan jeneng kita. Kamajaya ngestaken dawuh punggulun. Tansah marpamoring sukma-sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpen tolong ing kalbu.
kaning warana tarlen saking liya playaping aluyuk pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati keparengku sumadong dawuh timbalan paduka Iwang Adipi kulun manik maya pukulun keparengku sumadong dawuh marata diage pidhangetna panjenengan ulun bakal paring kanugrahan kelawan jeneng kita gawanen wujuding Wahyu Tirta Gulaya Jati sesotyaning Kamandanu ing samengko jeneng kita ingkang kinen nganglang jagat ngupadi sapa ingkang keduga duweni wenang nampa wujuding kanugrahan iki ngestaken dawuh pukulun kula aturi maringaken dumateng ingkang putrapun Kamajaya marata diake tampanana Kamajaya pepindhan pukulun wondene paduka sampun kesedua maringaken wujudipun Wahyu Tirta Gulaya Jati sesotyaning Kamandanu dumateng ingkang putrapun Kamajaya ya marata diake jeneng kita budhalo ning Madyapada upadinen sapa ing keduga duweni wenang nampa kanugrahan iki Kamajaya nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mawalindo bumi gonjing kumaluthuk kuntur katuk lumembah banyu kumambang dosang kondo astrat mojo Astungara sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi Adi Guru mingset piswanipun Kamajaya mboten pangling menika praptanipun Sukma Wicara alah salah inggih Adi Guru inggih kula aturi andhangu dumateng praptanipun Sukma Wicara teng Kayuwangan Suralaya menika Adi Guru inggih Sukma Wicara padha kanthi raja saprapta kita nggih Lono namit pasang Kalimantabe tinebena kula dulu dumawahing tawang tuwa. Linepatna ing tolak manu pukulun kepareng kula wilujeng anggen kula sowan wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Manik Maya. Namung dereng lansan sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka. Iwang Adi Pikulun Manik Maya ya Sukma Wicara ulun tampa mboya lewat pangestu ulun.
Tampanono Sukma Wicara. Nono inggih sampun kula pundhya karya jimat paribe. Dayana ning kasantosan. Ana wigati apa teka munggah ning Kayewangan Suralaya. Mboya kanthi badan wadak nanging kanthi badan halus. Ya kuwi nggunake Sukma Wicara kita. Nyuwun pangapunten Bu Gulun. Ngemuti bilih kula mrika mangertosi bilih para Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Tirta Golaya Jati sesotyaning kamandan. Mila keparenga kula ing sak mangke wonten ing Madyapada raga kula nedeng alampah tapa brata. Tumuli kula ngracut sukma anyendal tali wangsul kula minggah wonten ing Kayewangan Suralaya. Pukulun sewu-sewu kapatan kula badhe nyuwun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Golaya Jati sesotyaning kamandanu. Pukulun Bung Mastama Sidam sing bawana langgeng Sukma Wicara wonten timbalan sing gedhe palimarma kita lan pangapura kita lan panjenengan ulut. Merga wektu dina iki wujuding Wahyu Tirta Golaya Jati sesotyaning kamandana wis ulun paringake kelawan Atmaja ulut. Ya kuwi Bathara Kamajaya Narayana. Olah menawi kula nyuwun pamit madal masilan kula badhe mbujung kali mangke kula Kamajaya Bu Kulun. Bolong ali cedhe sapa sing gawe Adi Guru wonten dawuh Kakang. Nah menika atus pundi kantanipun? Teka sasmita ingkang sampun singandika tampi menika dados lantaran tumadipun Wahyu Tirta Golaya Jati sesotyaning kamandanu menika inggih. Ingkang putra inggih menika pun Bathara Kamajaya. Lah kok dados Sukma Wicara saking Narayana inggih saking Natandrawati kok minggah ing Kayewangan nyuwun. Inggih menika wujudipun Wahyu Tirta Golaya Jati menika atus pundi? Adi Guru, Kakang Narada sampun nyektosipun ngelakon menika panjenengan sampun dados pestining kodrat. Makaten Adi Guru inggih Kakang. Ha iki menangaken kula namung kantun nderek dhumateng dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dipun tingali saking katebian kawontenanipun Kakang. Padha sarsaran wang oh jagat dewa Bathara ya jagat pangestunga lah keteka dadi dewa-dewa padha rawanoh kelawan aku ora ngerti yen aku ki sejatine panjalmaning Betari Durga. Padha ora ngira ora pati ndugamana babar pisan. Teka dadi wahyu diparingake lung kelawan aku ya Sata Kurawa iki entenana. Wujuding kanugrahan Wahyu Tirta Golaya Jati bakal tak paringake kelawan jeneng Kutha Nggerek.
Mati nduga mono lha kok teko jebul sing dadi Wang Pikulun Bathara Kamajaya iki mau rak ming Betari Durga we. Ya, nek ora tak tututi mangsa bor ngowahi ora bakal kecandra. Kuduk manyar-manyar. Durna ela panalinganira lumajaring ratri. Nineng kajangganira kapisanan. Oh, aneng perang Brantayuda. Oh, lole. Kandang blekuduk manyar-manyar kamana kula kapret cantil bututing silikun. Oh, mboten nginten babar pisan. Paduka Kanjeng Ibu Panca Betari Durga sampun saged ngayaken wujuding kanugrahan ingkang kula pingini Kanjeng Ibu. Atobat. Iya, Begawan Durna iki rayo iki sing mbok karepake. Nggih, pun cocok pun sesuai. Marata gage iki wahyu. Wis tak maringake kelawan jeneng kita Marata dihake gawanen. Gawanen dimen diunjuk diombe dening Marasata Kurawa. Iki jo ngapa saya mburi kok cengengesan dhewe iki. Kono nek ora trima do wayangan dhewe kono. Ora sampean aku. Tak gelemi dhewe ora. Yen menawi ngaten kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu Betari. Atobat. Sukma wicara jebul sing membu kelawan Begawan Durna ngrebut Wahyu Tirta Gulaya Jati. Ayo Betari Durga. Nek pancen Wahyu iki sing mbok karepke uyakan kelawan aku. Pindha kumbang angajaping tawang susuh angin ngenting gone. Oh, wah bergensang marut jayang Pak Makmong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Sukma wicara kok dadi kita ingkang gawa wujuding Wahyu Tirta Gulaya Jati. Mugi dados ning kamuningan Bu Kulun. Ing sak mangke wujudipun Wahyu Tirta Gulaya Jati menika boten dipun beta dening Wang Pikulun Bathara Kamajaya menika boten. Nanging mugi dados ning kawuningan ing sak mangke ingkang dados Iwang Pikulun Bathara Kamajaya menika manjalmanipun Betari Durga. Ah, lah iya.
Kumajaya kok ambune ngelenyit. Mboya pantes babar pisan. Banjur kita ingkang nungkul kawan Kumajaya, ya Betari Durga. Ih, keparengipun wahyu sampun kula beto. Yen mangkono ulun njaluk kelawan jeneng kita. Wahyu aturna kelawan panjenengan ulun mengko ingkang bakal maringake lan Kumajaya nuwun sewu mboten saged kula. Wah, piye iki? Jeneng kita ingkang anggawa wujuding Wahyu Tirta Gulaya Jati setyaning Kamandanu iku lho. Awit Iwang Pikulun Bathara Kamajaya kula wau sanes Iwang Pikulun Kamajaya ingkang sejati nanging panjalmanipun Mandya Betari Durga. Wilah yen mangkono ulun jaluk wujuding kanugrahan aturna lan panjenengan ulun mboten saged kula. Waduh kepiye iki? Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap titi sunya madya ratri lumrang kantaning pos
Putyane ro sang tujo warong brengeng lir swarane matu bronto manungsung sarining kembang sing dalu jroning ratune dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati jedul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa murbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasanena wau kawususa wanjine wis nganjik goro-goro Sukra mangkara tumpak menda tete kanapa sumawur cita anggara rakata Buta Maesa Respati mintuna Hekatwi Tricatur Panca Satsapta Astana Wadasa tukang dadi pertandane kang guru-guru. Guru-guru amung kinari ngurmati wijirepat sang Japa Panakawan. Kelurahan Semar Badrono, Kelurahan Nolo Garing, Kelurahan Petro Kantong Bulung Sumawana, Kelurahan Bagong. Sami gojekan madari ngalasara rombo, medal tlatah ngeksi gondo. Mambang tepas sulayantan
apa maneka man